terus pegawai kasta Vesia ora oleh ngomong agama, pegawai negeri ora oleh ngomong agama, terus kasta ngisore meneh enten sudra, sudra niku ora oleh ngomong agama, petani, pedagang, sak sugi-sugi pedagang, sak sugi-sugi petani gak oleh ngomong agama. Apa meneh ngisore paria kastane pengemis, ngisore paria ana copet, kuca niku tukang entit. Jadi mula orang sengen-sengen ngentit bansos itu kuca. Ini sore enten maling, tapi nek konangan melayu, namine mleka. Lah ini sore mleka ini ngono maling, tapi nek konangan wani, begal, namine candala, candulo jowo. Nah, kasta agama ini Brahmana, Brahmana itu rawat diopo-opo. Mulane nek ana sing crita Islam disebarno sedagar. Niku mboten iso. Pedagang kok nyebarno agama. Wong pedagang niku kasta sudra. Lemu Inabat Gus Muafik enggang niki. Status saya timpi itu bisa sukses astronomi itu bisa sukses astronomi itu nanti kena pintar banjir terus diangkat kerojo misi menyebar ke agama agama Islam agama mulia agama sinanya perke aku mau Islam aku mau mulia aku Islam aku mau mulia kok pinggir wali masyhur cakap pinggir raja luhur cakap pinggir tangga tetuan muka kita ketularan mampu muka kita ketularan
Hadirin hadirat, zairin zairat, ingkang tansah dipun mulyakaken lan dipun rahmati Allah Subhanahu wa taala. Ingkang sampun kita antu-antu panjenenganipun Al Mukarrom Bapak Kyai Haji Ahmad Muwafiq sampun rawuh wonten panggenan majelis pengaosan. Pramila para hadirin hadirat dipun suwun tenang lenggah sedaya kita dherekaken acara ingkang inti inggih menika angka gangsal mauidzoh hasanah dalam rangka haul Syekh Jangkung Landoh ingkang kaping 382 tahun 2023 ingkang badhe dipun aturaken dawuh panjenenganipun Bapak Kyai Haji Ahmad Muwafiq saking tlatah Ngayogyakarta panjenenganipun dipun sumanggahake. Allahumma shalli ala Muhammad. Don. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niki depno mengarep sithik niki. Digeser di depno mengarep. Ampun teng kuping kula. Ngisore digeser lah diputer. Nah, bon. Bon, kuping kula. Oh, diduno, jaluk diduno ni. Mundur. Lagi kan ngeduno, diduno, diwanti ngali. Ah. Ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumil qiyamah. Para alim, para ulama, para kiai kang rawuh, para sesepuh kang kalau hormati, kang saking jajaran pemerintah kang kalau hormati, sedaya hadirin wal hadirat ingkang minulya, nyuwun pangapunten boten saged kula sebat setunggal-setunggal. Kang minulya para rawuh, alhamdulillah kita niki ngekholi Syekh Jangkung. Nggih, Syekh Jangkung. Syekh Jangkung niku termasuk wali generasi kaping kalih. Nggih, kaping kalih. Dadi wali songo generasi setunggal. Syekh Jangkung niku termasuk generasi kaping kalih. Nek wali sing saderenge Wali Songo niku nggih pun enten. Kados Sayyid Jamaluddin Al-Husaini Al-Kabir ingkang ilat Jawa ngarani Syekh Jumadil Kubro. Niku
generasi pertama, generasi sak derenge Wali Songo. Onten naminipun Sayyid Samsuddin Al-Bakir Al-Farsi. Wong Jawa ngarani Syekh Subakir. Syekh Jangkung utawa Mbah Saridin. Ingkang asalipun nggih Syarifuddin. Tapi wong ilat Jawa Syarifuddin dadi Saridin. Abdurrahman Durakeman. Abdul Qadir Dulkadir Jawa. Nah, Syekh Jangkung niki naminipun Syarifuddin kondange Saridin. Atawa ingkang enten ingkang ngendikaken Kiai Lando. Soale teng pundi-pundi nuntun Kebo Lando. Saniki Kebo Lando niku larange ora umum. Nggih. Lah niki dikholi. Dikholi mila kita panjenengan sedaya nderekaken matur nuwun. Jadi kita ngrawuhi khol niku sejatosipun matur nuwun. Matur nuwun napa? Matur nuwun keranten kawontenanipun wali-wali rumiyin ingkang diterasaken kalih para ulama sing nyebabaken kita panjenengan sedaya saged nampi agaminipun Allah Subhanahu wa taala. Niku sebab dawuhipun Allah walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wal ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Wong sing teko nguri-nguri niku mujudaken rasa syukur dateng ingkang ngrumini ingkang nyebabaken kita panjenengan sedaya kenal iman. Jadi iman niku mboten teko ngoten mboten. Mboten kok dugi ngoten nggih mboten. Tapi diwulangaken. Lah sakniki diwulang kali para ulama. Para ulama sakniki nembe nglumpuk dateng Sidoarjo. Peringatan satu abad Nahdlatul Ulama. Mereka mboten benjing. Ampun barengeten iki budal mereka. Niku para ulama. Lah para ulama niki menyebar teng pundi-pundi wonten teng Pati, wonten teng Pekalongan, wonten teng pundi sedaya. Lah niku duwe guru. Guru agungipun para ulama naminipun Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari niku gurune para ulama. Nah, Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari niku ngerti iman nggih. Niku nggih sebab diwulang ngoten lho. Dadi iman niku mboten kok teko terus ngerti-ngerti iman. Diulang kalian Kiai Asy'ari. Kiai Asy'ari niku nggih ramane diulang syahadat kawitan kali Kiai Asy'ari dipondhokaken dateng Kiai Soleh. Dateng Kiai Khalil Bangkala. Lah Kiai Asy'ari niku nggih, Kiai Asy'ari ngertos iman niku dipun mulang kalian Kiai Abdul Wahid. Niku makamnya teng Solo Tiga mriku. Mbak Abdul Wahid. Lah Mbak Abdul Wahid niku ngerti iman niku diulang kalian Mbak Abdul Halim teng Boyolali. Mbak Abdul Halim diulang kalian Mbak Kiai Sufyan teng Tuban. Nah Mbak Sufyan Tuban niku diulang kalian Mbak Jabbar. Ngelirip. Nggih, ngelirip Tuban. Mbak Jabbar niku diulang kalian Mbak Abdurrahman Lasem atawa Mbah Sam, Mbah Sambu. Nah, Mbah Sambu niku diulang kalian Mbah Beno
Mbah Benowo. Lah Mbah Benowo niku diwulang kalian termasuk guru nipun naminipun Syekh Jang Syekh Jangkung mriki. Jadi niku lha niki muridipun Kanjeng Sunan Kalijaga. Nggih termasuk muridipun Jeng Sunan Kudus putranipun Sunan Muria. Cek ro dadi iman niku mboten kok terus diselit ngoten kok. Ono sing mulang. Nah, iki Sunan kali diwulang kali Jeng Sunan Bu Bonang niku. Jeng Sunan Bonang dipun wucal kalian Kanjeng Sunan Ampel. Kanjeng Sunan Ampel Surabaya dipun wulang kalian Sayyid Ibrahim Asmoro Kondi. Lah berapa Ibrahim Asmoro Kondi diwulang kali Sayyid Jamaluddin Al-Husaini Al-Kabir sing wong Jawa ngendikake Syekh Jumadil Kubro. Lah Syekh Jumadil Kubro diwulang kali Sayyid Muhammad teng Pasir riko ujung Aceh. Lu adoh lu sampean ra weruh kuburane niku sing termasuk ngedekaken kraton Samudra Pasai nggih sing rajane namine Sultan Malikus Saleh Sultan Malikud Dhoir. Lah niku diwulang kali ramane namine pun Sayyid Ahmad Jalaluddin Campa daerah Kamboja mriko Myanmar sak kiwa tengene mriko. Aduh wis ora roh sampean kuburane kadok rono. Lek ziarah aduh larang. Lek Sayyid Ahmad Jalaluddin niku dipun mulang kalian Sayyid Abdul Malik Raja Mongol sing gadah keturunan sing namine Khan niku termasuk Sahrukan. Sayyid Abdul Malik Azmat Khan namine. Nah Sayyid Abdul Malik niki kok dadi Islam diulang kali ramane naminipun Sayyid Alawi Ammil Faqih utawa Faqih Muqaddam. Dan niku diulang kali ramane naminipun Sayyid Muhammad Sayyid Ahmad Sohib Mirba. Lalu diulang kali ramane naminipun Sayyid Ali Khalik Qosam. Sayyid Ali Khalik Qosam diulang kalian naminipun Sayyid Alwi. Sayyid Alwi diulang ramane Sayyid Muhammad. Sayyid Muhammad diulang Sayyid Alwi. Alwi Ba'alawi ini. Nah ini sing ngedunke keturunan Al-Abbas Asegab. Macam-macam ini bu. Nah ini diulang kali Sayyid Abdullah. Sayyid Ubaidillah. Sayyid Ubaidillah diulang kali ramane namanya pun Sayyid Ahmad Al-Muhajir sing hijrah saking tanah Arab dugi Yaman sebab perang politik antara Bani Hasyim kali Bani Umayyah perang teng mriko. Lha niku dipun mulang kalian Sayyid Isa An-Naqib. Diulang ramane namine pun Sayyid Muhammad, diulang ramane Sayyid Ali Uraidi. Sayyid Ali Uraidi ngerti iman diulang bapakne namine pun Sayyid Ja'far. Sodik saya Ja'far Sodik niku sing paling gelisah ngantos enggak ada selawat asghil wa asghilid dzalimin bidzalimin wa akhrijna min bainihim sakar konflik politik. Dadi perang politik niku ora nyar-nyaran ki biyen wis ana. Nah Sayyid Ja'far Sodik niku diulang kali Sayyid Bakir ramane Sayyid Bakir diulang Sayyid Ali Zainal Abidin. Sayyid Ali Zainal Abidin diulang Sayyidina Hasan Husain. Sayyidina Hasan Husain diulang Sayyidina Ali. Nah Sayyidina Ali niki sing diulang langsung mondok dateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lha niku mila wong sing mburi-mburi ngeten iki mujudaken matur nuwun sekalian ingkang rumiyin ingkang betahaken iman mula siratal mustaqim niku wonten siratal ladzina an'amta alaihim. Dalane wong akeh, nah wong akeh niku ya ngeten niki. Mula akhire lha wong niki urip di zaman yang berbeda-beda. Nek urip zaman Kanjeng Nabi nggih berarti urip teng zaman tahun
600 tumpakane nggih tesih unta, tumpakane tesih jaran. Lah nek umat teng zaman niki nopo wong kayen sing sak niki Avanza Pajero panas jopo jero niko lho wedo nggih. Mula nek zaman Nabi umatnya zaman awal nggih sing didahar kurma kali roti mila tesih maem di tiga jari sakit wong roti teng mriki soto. Ha nek mangan soto kok driji dulu ya kocar ka acir. Lah mula umatnya Nabi niku dinamis. Nggih terus berkembang berubah. Zamane sing jangkung nggih macul. Nggih kale ka kebun, nek pun kebune sih jangkung niku midak teng sawah, ngerti-ngerti sak sawah niku pun kesingkal. Niku kebune anu sih jangkung. Dadi nek kebune sih jangkung niku nglewati sawah, niku bar diliwati niku mpun kepatul niku pun rampung disingkal. Sakniki traktor bayar sak jam 200.000. Berubah zaman ini, belum buatin Nabi ini berubah gayanya ini. Zaman sejangkung, nunggu zaman perang. Nggih, akhir hayatipun tesih zaman perang antarane pun wong Jawa kali wong Lon, wong Londo. Wah tesih metu didik bedil zaman sejangkung karo Londo. Metu didik tembak. Niku mula terus akhirnya zaman kiai-kiai pengin merdeka. Pokoke itu pengin merdeka, pengin duwe gendera. Mula terus pengin gawe merah putih. Perang yen zaman Mbah Hasyim Asy'ari merah putih. Sakniki pun mboten nyuwun perang mek ngene. Tok ngono ana sing ngeyel ora gelem hormat gendera. Dadi umatnya Nabi iki zaman beda-beda. Niku mula sampean aja cek ribut. Kowe iki zaman Nabi ngene-ngene aja sik, engko tak jelasno nggih. Tiru. Dadi kenapa awak dhewe iki dadi Islam? Padahal biyen iki ora Islam. Wong kene iki sing paling gedhe niku Hindu. Lho kok iso dadi Islam? Sing India tetep Hindu. Nggih. Australia Nasrani. Papua Nugini ngono. Ini kene kok iso Islam. Padahal candi-candi bekasnya gede-gede sebab nopo? Ya sebab ketekan para ulama. Lah ulama ya ora sing saiki sing biyen. Sing dikenal kanthi jeneng para wali. Lah niki. Makane Indonesia niki enten wong sing kok iso. Siji dhewe Indonesia niki. Nek teng Eropa niku sing teko niku panglima perang. Naminipun panglima Torik bin Ziyad. Dadi perang iki sik. Sing teko teng Afrika panglima perang. Sing teko teng India pedagang. Sudagar dateng Gujarat niku. Tapi dalam catatane awak dhewe, sing teko mrene kok diarani wali. Niki aneh dhewe sak donya niku. Sing liyane sudagar, sing liyane panglima. Ini wali. Wali-wali. Wali iki mulane kanca sing mboten trima sakniki niku. Oh, wong ngarang, pemene wong NU ngarang. Liyane panglima kok wali. Lho, nang piye? Tak suduhno, kenapa yang datang ke Indonesia itu wali? Sebab wong Indonesia niku agamane Hindu. Hindu niku sing oleh ngurus agama niku namung Brahmana. Namung Brahmana tok sing oleh ngurus agama. Sebab itu kasta tertinggi. Raja, kasta kesatria, gak oleh ngomong agama, raja kok ngomong agama. Terus pegawai, kasta wisya, ora oleh ngomong agama. Pegawai negeri ora oleh ngomong agama. Terus kasta ngisore meneh enten sudra. Sudra niku ora oleh ngomong agama, petani, pedagang. Sak sugi-sugi pedagang, sak sugi-sugi petani gak oleh ngomong agama. Apa meneh ngisore paria, kastane pengemis. Ngisore paria ana copet, kuca, tukang ngentit. Dadi mulo ana sing senengane ngentit bansos iku kuca. Nggih.
ngisore enten maling, tapi nek konangan melayu, namine mleka. Lah ngisore mleka niku ono maling tapi nek konangan wani, begal, namine candala. Candala Jawa. Lah, kasta agama niku Brahmana. Brahmana wis ora wedi apa-apa. Mulane nek ana sing crita Islam disebarno sedagar, niku mboten iso. Pedagang kok nyebarno agama. Wong pedagang niku kasta sudra. Lah mula sing iso ngimbangi Brahmana niku para wali. Dadi para wali iki sing iso ngimbangi Brahmana. Sing ora wedi apa-apa. La khaufun 'alaihim wa lahum yahzanun. Lah mula sebab sing nyebarno Islam teng mriki niku kelas kelas wali, mula enak awak dhewe ora wedi ora gampang wedi wong wali. Wong wali niku wis seru gambare donya niku semerep, ngoten lho. Berarti gambare donya niku di di mata para wali niku ketok. Lho donya niku gambare pun penisok dirui. Sebab napa? Dunia ini gambar ini pun enten. Dino iki apa sing terjadi, sesuk apa sing kedadian. Ini pun enten gambar, program enten. Lah program dunia ini ku nanti diunggahi kali Kanjeng Nabi. Kapan pas Isra Mi'raj? Jadi pas Isra Mi'raj Kanjeng Nabi lu kali Gusti Allah disusurno. Iki lo hardise dunia. Programin dunia kotain jeruk ini. Iki godhong tiba jam pira, bocah iki manak tanggal pira, iki kawin tanggal pira ngono niku. Namine kotak gedhe namine Lauhil Mahfudz niku hardisin donya. Nah, wali-wali niku nek pengin nglakoni napa-napa niku ndelok gambare donya. Nggih, download cara wong sakniki. Nggih, buka file-nya niku. Wali-wali itu buka file itu buka dunia caranya download itu apa? Tira katanya tadi itu ada yang telung tahun ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah katanya itu telung tahun ada yang selawi tahun kayak si Abdul Qadir Al-Jilani selawi tahun ya Allah, ya Allah, ya Allah lah mula wali-wali itu download mula weruh isine dunia itu ini gitu ya sesuk ini gitu wali-wali mula rapat di apa-apa seru gambari. Lah awak dhewe niki ora weruh gambare wong nek dijak download tu turu lah ya wis kelase ngene anger ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya lha awak dhewe niki wedinan sesuk gegek ramangan niku wali ro sesuk mangan apa wis ketok gambare wong weruh program dunya ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah mulane kelas awak dhewe niku wiritane aja akeh-akeh tambah akeh tambah mangkel. Ping siji lur ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah sik seneng. Begitu ping 100 ya Allah ya Allah. Ya ngene iki. Ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah. Alah suwene. Lha lha dhewe iki wali-wali niku ro. Gambare iki ro punan. Mangan wali niku ora di wektu ngislamne tanah Jawa niku. Mboten wedi napa-napa. Mula nek menurut wong liya, kocoke wali niku ngawur. Wali ngawur. Mosok syaikhun ustadzun diceluk kiai. Padahal kiai niku gak menungso tok ana kebo kiai slamet, tombak kiai pleret. Wis kiai niku gak ora kuwatir ketelesut. Lho nggih, wali-wali niku kendel-kendel. Tilmidun muridun san santri ora kuwatir ketelisut karo muridé apa pendeta mboten. Salat jembah. Jembah iki sebutan-sebutan niku ora wedi ketelisut, persis kaya saiki. Ora wedi ketelisut. Mas yo apa ae diarani hun Honda. Nyilih Hondamu. Kayak ini yo ora apa-apa. Tuku Aqua metune ades ora apa-apa. Wujo. Wangger pompa air merek sa. Hanyo. Lah iki. Kadang ibu-ibu riyo bungkuse kongwan isine renggi. Renggina. Lah iki Indonesia. Mangane wong-wong niku nek meneliti Islam Indonesia, niku ya bingung.
goleki ulama, petuke kiai, kiai. Padahal sesuk ketemu kebo, kiai selah lama. Petuk keris, kiai pleret. Iki sing bener sing gedhi iki. Ana lunga ning gereja ya sembahyang. Lunga ning pura sembahyang. Mangane peneliti-peneliti Islam Indonesia nek ora paham sistemnya wali, mesti ngarani Islam Indonesia itu Islam model lah. Anyar. Krungu Islam Nusantara musrek menyang ora wong Indonesia, mangka medadi yo wong Indonesia. Pola pandangnya pola pandang Indonesia kok ora paham. Ya wali. Wali niku wis ngerti dhewe. Makanya sampean nek ndonga niku nganggo wifi-ne wae. Wali ila hadratin nabiyil mustofa wa ila jamil anbiya'i wal mursalin wal ulama wa syuhada'i wa salihin wa ila jami'i awliya illa minal masyariq ila maghribiya fi barriya wa baghriya naqusum salatul qadir al jilani wa ila abaina ummahatina masyaikhina wa ajdad wa jaddatina wa naqusun ila ruhi fakti waktul fatihah. Wali wali ya tak jelas alon-alon aja ngantuk ya ngaji kali kula dulu. Jadi tiang nek mboten paham niku dengan tradisi kewalian biyen. Oh ya mesti nyalah-nyalahno. Nyalah ora cocok ya apa? Apa ana tumpengan? Mulek iki nek jelas lho kok sithik ya aja ngantuk. Engko kopi mboten. Wah aku dene panitia ya nyiapno kopi bareng. Lengge. Aku ngarep ana kopi ini ngono aja iki. Kopi ngeteh. Di Indonesia ini wali. Wali-wali ini ngerti carane iki. Ngislamno. Ana innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Ngono ya name nganggo kalimat aja lali sangkan paraning dumadi. Ini ngono tok. Padahal iku kudune innalillahi wa inna ilaihi rajiun aja lali sangkan paraning dumadi. Wis wong Jawa diulang. Aja lali sangkan paraning dumadi, wangel. Diulang carane ngerti carane urip. Wong Jawa senengane nembang. Ngene dikekno tembang. Nyante wali iki. Ngelingno wong Jawa ben uripe niku sesuk husnul khotimah gekke tembang. Kita soalnya wong Jawa senengane nembang. Apa Jawa ini apa-apa nembang. Lunggo-lunggo weruh mentok, nembang tok, mentok takandani mentok. Weruh langit ana lintange ya yen ning tawang ana lintang. Cahayu nembang. Lha iki wong Jawa bojo minggat iki nembang. Dang Bali yo Sri nembang ya. Iki opine wong Jawa niku nembang. Lho, tekan wong Jawa niku duwe tembang sing sak donya ora tumon lho, tembang silit. Enggak ada. Demok silit, kudi kenayo kan kendang jebol. Lha niku nek mboten tiyang Jawa apa enggak ada lho nggih. Dadi le momong wong walon ngoten niku nggih. Halus iki para wali niku. Guru-gurune sejang walon sampai zaman sejangko keke tembang mocopat kang wong urip iku iso maca barang papat jolali barang papat. Barang papat iku nopo kancane nyawa sing medhun ning alam donya. Nyawa medhun ning donya manggon jero raga kancane papat. Sebelah kiwa iblis loro nyasarno, sebelah tengen malaikat loro gandol gandoli jin korin kali khafa apa go wong Jawa ora patek paham kali para wali dijenengke sedulur papat limo pancer nah mulo pancer iki nek butuh apa-apa iso nganggo dulur tengen dulur ki kiwa nek pengin bojo ayu dulur tengen maca ya rahman ya rahim lan nek dulur kiwa ya sunah mata kaji aji ku jaran ku go ya ngono I love you nek pengen rusa nek tengen la haula wala quwata illa billah nek dulur kiwa sunah mata kaji aji ku bandung bondo rusa nek pengen sugih sing tengen ya fataku ya rezak salat duha nek sing kiwa nggawa pitik cemani munggah gunung ka kawi riwo solo kiwa tengen ndo nek mulai kiai kali dukun ni padha. Kiai nek tirakate kuat ya dongane mandi, dukun nek tirakate kuat ya dongane mandi.
mandi golek pitik ilang takok kiai ya ketemu, takok dukun rata wates ya ketemu padha padange, cuman padange siji, sing siji padange lampu, sing siji padange omah kok kobong. Golek pitik ilang nganggo lampu baterai sentolop ya pitike ketemu, nganggo blarak dikendel diobong pitike ya ketemu. Meng lampune isih utuh blarake entek kok kobong. Ndak bedane nar kali nur. Ulangan-ulangan wali. Mulut yang nek boten paham ulangan Hindu jadi sopo tak apuk lambemu kowe ngono. Hindu ki ra ono ulangan ngono kuwi mboten enten. Lah maca pat kang kawitan temen seceling Mas Kumam. Bang kemambange nyawa medun ngalam to. Donya ae sambut ngapati mitoni. Nek wis bar Mas Kumam bang menungso kesusul tembang mi micil micil niku napa lahir nek micil lanang akeh kowe wedhus loro nek micil wedok akeh kowe wedhus siji nggih lha nek wandu siji setengah ngono ngono nang langel nggih nggih lha nek bar micil tembange kinan kinanti lah cilik-cilik anake sangoni kanthi agama kanthi akhlak diki nanti ilmu ra gelem ngaji kaplok ngono to wayang ngaji kok layangan ketok layangane wayahe ngaji kok mancing ya diguang pancinge wayahe ngaji kok ngegim banting handphone ngono to mau cilik-cilik niku wayahe ngaji kudu dikon ngaji ora ono hak asasi ora gelem ngaji nek nggone kula tempiling wong tuane ra trimo tempiling sisan lha nek nggone kula nggih kula TPK TPA niku penting cilik-cilik sangoni soalnya nek cilik-cilik sampean mesakno ora diulang aja kono kasihan titenono ki nanti kesusul tembang si sinom bakal dadi cah nom wis mulai gede mulai ndap blek ayo apa meneh nek wis bar sinom tembange asmara dono wis ketaman asmara wis jatuh cinta taek kucing rasa coklat nah iya ana nemeng mah mah ngono ta yo bar asmara dono tembange gambuh bakal jumbuh lanang wedok bangun rumah tangga laki rabi bonan nek barabi tembange dandangku gula ketemu dandang ya uripe pahit ketemu gula le legi nek entuk bojo bagus ganteng ya entuk gula lah entuk bojo wis rupane elek senengane ngramal togel lha pahit oleh dandang merasakan manis pahitnya kehidupan. Nah nek wis bar dandang gula tembange dur durma wayahe berdharma bakti pokoke mulane nek wong rabi dinehi gedhang uripa kaya gedhang ditebang ping 50 buntet nek rung metu wae ora bakal mati kuwi gedhang mulo durma wayahe berdharma bakti duwe bondo dharma bakti bondo duwe ilmu dharma bakti ilmu duwe tenaga dharma bakti tenaga lah nek wis bar ngoten niku nopo tembange pang pangkur ngerti-ngerti wis wayahe mungkur dengkul wis linu untu wis protol mripat wis lamur iki nang mungkur nang mlebu masjid ra ketang setahun pisan riyo riyo nggih sing nom-nom sinome ndablek tatonaga mangap kok wis mengker dadi gambar cacing lha kuwi pangkur wayahe mungkur wayahe kembali ke jalan kehidupan yang benar sing tato garuda kok wis dadi mprit nah iki wayahe mungkur nggih sing maune nguberbal sedina ping 5 betah saiki nguberputune ra gelem adus melet meh meh iki pangkur nang mungkur kuwi nang mlebu masjid nggih pangkur kok ora nang mungkur kesusul megat ro copot rogo sak sukma nikmat mati kullu nafsin dha'iqatul maut idza ja'a ajaluhum la yastakhiruna sa'ata wa la yastaqdimun gak iso maju untuk mati terakhir tembange pucung menungso iki meng dipocong sluku-sluku bathok lebokke lawang ciyut mula wong tuwek jenenge bu yo siap-siap mlebu lawang ciyut lho petuk malaikat mongkar nakir ditakon merebuka
Allahu Rabbi, Allah. Allah, Allah. Allah, Allah. Malaikat mungkar nakir mamuk goblok ngulang Allah metune Allah tawapuk pawak. Jari malaikat roket ojo kang kita. Lho kok ojo piye? Muni Allah we Allah. Iya, ilat pati. Orang duwe alibak tak duwe hono coroko. Napa gelem belajar urung? Wis sinau iki lho catetanku ana. Angger ana perang ngajian ta? Teko iki wis sinau lho iki. Lho, tapi catetane kok turu? Ora apa-apa. Ngaji nek melek ya ngaji matane, nek ngrungokno ngaji kuping. Nek turu ngene iki, bokonge sing ngaji lho. Ya sing ngono bokonge mlebu swarga. Heh, bokong tok ya Allah. Lha mulai sampeyan ngene iki niatono sinau niatono belajar sak waya-waya mati nih wong belajar niku mati di ngapura Gusti Allah mulo ngaji ini masih turu-turu wah sing penting aja lunga ben bokonge kecatet bokong ngaji lek itu mati nih wong belajar mulo sampeyan ono ngaji ning ki teko senajan tu turu sesuk dihisap kabeh bokonge ono bokong ngaji syukur-syukur nih ono toriko nggih nek ana tareka sampean melu kondo karo kiai iki. Kiai kula pengin belajar nyebut asmane Allah teng tareka. Ya, kena. Kula ajeng diat, Kiai. Ya. Terus begitu ajeng diat, lho, macane ping pinten, Kiai? Ping 1000. Duh, boten kuat, Kiai. Kok kata sangat. Lah iya pancen ngono. Boten kiat, Kiai, kula kuwate paling sedasa. Lah sing 980 sapa? Nggih panjenengan. Lho kok aku? Lah panjenengan kan sopir, kula kan penumpang, sing penting numpak untuk turu engko tekan nggon. Lah akhire nggih Kyai ini ya kudu gelem nampa. Ya wis, aku sing ngenteni. Engko lak diulang, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ya Allah, ya Allah. Engko lak diulang suwe-suwe lak iso. Ya Allah tuh tangane diulang nyekel tasbih. Ya Allah, ya Allah, supaya iso nyebut asmane Gusti Allah. Ndak sik diketek-ketek supaya nyebut asmane Allah. Lha engko nek wis diulang nyebut asmane Allah, tangan kecekel barang panas masa Allah. Ndas kecedut subhanallah pecah kelek masa Allah. Lha engko Allah kan disebut iku latihane to nek Allah ya Allah. Sampai moto delok pitik munggah masjid alhamdulillah ya Allah pintere pitik munggah masjid urung nelek begitu nelek jerot alhamdulillah santriku iso praktek toharoh resi itu lek kondur mas masjid enak jadi lalu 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 ya Allah ya Allah lalu itu tadi sawaya waya mati kecanut mati sing lebu nopo catatan yang belajar di Singapura Gusti Allah lalu nek ragelem sinau balas ngaji mau merebuka merebuka he iki ha he ha he canggah gulune melet ini canggah gulune nge langsung tadi wareng wedi dulu akhirat cemplung non rokok plung cutik nengjeru rokok arep mati diangkat dan urip meneh gantung kaya siwur kiwil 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 tutuk imu dalmadil keterangan bodol gue cek ajur mumur kaya ketebobo bosok mulu pangkati menungso anak bapak simbah buyut canggah pareng udek udek gantung siwur tarangan bodol ketebobo bosok ayo niku wali sing gawe ora kok ulangane wong Hindu. Mboten wali sing gawe. Nemu lo bareng wis dadi kale para wali wis digekno wong lagune dadi digekno gamel gamelan slendro pelok sing maune cek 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 tang tang diganti slendro pelok nanging nang nong dang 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 kum nanging nang nong uripmu yo nang kene yo nong kok no ya kadang neng kene apik kadang nang kono elek ya kadang ngaji kadang nyolong pi dene ngene iki ya urip ya kadang apik kadang elek ya nang kene ya nang kono kadang neng kene nabo terbang kadang neng kono nabo bokong ngono ya urip ngono ya biasa kadang neng kene ngaji kadang neng kono ngreketi galeng galengan ngono urip nang neng nang nong ya nang kene ya nang kono kadang neng kene apik kadang nang kono elek nang ning nang nong dang dang
Agung, ayo dangdang balik nang Sang Hyang Agung, kek dang balik oh nang Gusti Allah. Wong pati mboten paham. Milo akhir nang ning nang nong nang ning nang nong, dangdang dangdang. Nang ning nang nong dangdang dangdang. Anten ngaten niku. Wong e ono ngono ku yo. Nang ning nang nong dangdang dangdang. Lutuk lutuk. Yo eleh. Nggih enten mboten. Ya ora apa-apa wis sing ngono ya. Ora iso omong lho. Wah, akhirnya begitu bar dikelompokno kali para wali jek para wali dijak mangan soalnya wong Jawa niku mangan ora mangan tum. Kubur kae mangan tumpeng cempret kabeh tangane, wijiane tiga. Wijian siji isine kembang mawar, wijian kalih isine kembang kenongo, wijian tiga isine kembang kan kantil. Mula mawar kenongo kantil, uripmu ki mawar no warno, kenongo no kenong ini, ning atimu kudu kantil nang Gusti Allah. Wijulane wali. Lho ngoten iku tak mulange, mboten kok dalil-dalil sik ngono nggih mboten. Oke. Lho ngoten niku diterusaken sampai saniki, wulangan-wulangan sederhana. Sampai akhirnya kabeh diulang iso duwe negara, akhirnya wali sing mulang wong duwe negara Demak, duwe negara Pajang, duwe negara Jipang, duwe negara Mataram ngangkat pemimpin. Lah engko nek pemimpine ra cocok karo aturan, niku diparingi lagu gundul-gundul pacul ngono ta. Gundul-gundul pacul jolo kembelenya. Nyunggi-nyunggi wakul-kul kembelengan wakul glimpang kane tadi sak latar wakul glimpang sekane tadi sak gundul niku sirah ndas niku gundul. Nah gundul sirah niku duwe barang papat meripat irung lambeku kuping ripat go delok rakyat kuping go ngrungokno rakyat lambe go nuturi rakyat irung go ngambus penderitaan rakyat. Le barang papat kok ucul, barang papat pacul, barang papat iki kok ucul mripat ra weruh rakyat kuping ra krungu budhek irung wis ra kambus lambe ra iso ngomong sing apik gundule kok papat kok ucul gundule gembe lengan ya kemlinti ngene lan nyunggi amanah rakyat kok gembelengan wakule nglim nglimpang amanah kocar ka aja lu ngono lu ngono iki calon-calon pemimpin calon-calon anggota DPR ning lu ngono yo ngono iso lha iku carane wali biyen del-del bacel jeneng ngene iki wakil-wakil mulai sesuk ana pemimpin kok rada nggih mingsle ngono oh nyanyine gundul-gundul coba coba unek no Fir'un ngawur ayoy. Seniman oh sing pinter ngono aja kaya pamblaw pemimpin malah pa unek Fir'un ngawur aja ngono sesuk menek kan nah wis aja dipakas terus tonggoku gak enak aku lha kan aluse wong di ngiyen lha dengan ini mulai masya Allah akhirnya temoto wong Jawa temoto dan ini buatan di ngotong ke apa wong Jawa bisa turut buatan wong Jawa ini gue pinter saat dulu nih ketekan wah paling agama wis duwe tahun 600 sing Kanjeng Nabi mimpin neng kono mriki berdiri kerajaan mata bangun Borobudur bangun Prambanan tahun 400-300 tahun saat dari Kanjeng Nabi lahir teng Malang pun enten kerajaan Kanjuruhan teng Jawa Barat pun enten kerajaan Tarumanegara tahun 300 teng Kalimantan pun enten kerajaan Kutai Kartanegara pun dadi mriki terus teng mriki diceritani swarga ngono kuwi ora patek tertarik wong mriki critani swarga banyune milih urus wong kene parah kene bedino banjir kang ngono kayen kelelep mulan urang ning crita
pengislamane wong Jawa nganggo cerita swarga mboten. Kenapa di dalam sejarah para wali enggak ada cerita mengislamkan dengan cerita manggo banyu? Mboten mungkin iki gudange banyu. Diceritani swarga, wowohane akeh ngono. Wong mriki ora pati seneng, wong mriki wowohan kathah. Teng Arab niku paling delima ruman nggih kurma, mriki kesemek. Duwet jambu. Oh jambu wonten jambu Dresono, ten jambu Citra, akeh lho. Akeh. Teng mriku diceritani sore swarga bojone akeh wong kayen mumet. Jo meneh akeh wong bojo siji mumet ndas. Nah itu makanya kita tidak bisa, tidak pernah lihat kok raine yo cerita wali pengislaman lho cerita lho sing ngono kok cerita sekti-sekti tok. Karena Brahmana niku sak sekti jadi kudu imbang ngene niki. Dene iki lho kudu imbang. Mboten nenten cerita ngombe susu swarga ngene pantes seneng susu wong ngene. Lha niki kayak ngene iki kenapa? Sekarang banyak sekali digugat cerita wali ini. Wali wae kuburane akeh, wong ora paham. Nek kuburan siji dibongkar kali wong mojo. Pah, ngono wong mojo wong Hindu niku ora oleh ngubur. Wong mati niku dia. Dia bong nek kuburan siji konangan ya digedhok ya bong ae ngono ngene, Pak. Nggih. Lho, ngoten-ngoten niku sampeyan kudu paham. Saiki lah sampeyan ngubur nang omahe dhewe gak apa-apa. Wong pancene zamane wis zaman merdeka. Lah zaman semonten lho ngubur wong ya gak oleh wong-wong iku usume diku apa dia diobong sedane tiang-tiang Hindu itu diobong sedane wong Islam diku kubur tanah milik Majapahit nek tanah Majapahit diku ngubur wong ya gak oleh ngono lho Kang Kang mbok ilmiah titik ya. Lho piyen ntar biyen iki jeneng para wali niku mboten umum. Nggih, para wali niku mboten umum, musik iki sakti. Mila kita panjenengan sedaya alhamdulillah sing teko mrene niku para wali. Nggih, ojo pahit niku sampo to po. Nek mboten sing teko wali iki pun bubar. Ojo pahit niku penguasa 2/3 dunia. Kerajaan terbesar di Asia itu Majapahit ya teman-teman. Satu-satunya negara di dunia sing saged ngalahaken Mongolia niku namanya kerajaan Jawa jenenge Singasari. Eropa diobrak-abrik sing diobrak-abrik Mongol, Arab diobrak-abrik Mongol, Cina diobrak-abrik Mongol, teko mriki utusane diketok kupinge karo wong Singasari menci mok kupinge ngono saking kuwate kraton Singasari. Urung tau kalah perang laut niku. Lho, dadi aja mbok kira Mbak Putune Mbak Buyute dhewe niku wong temen-cemen niku mboten. Kuwat wong bedhil diajar karo bambu runcing entek kok. Lho, ngono ngene aja kaget. Mulane bangsane dhewe dina iki wong Cina kurang pangan, duweke akeh panganane ku kurang. Wong Inggris duweke akeh panganane ku orang saiki niku wong Eropa katuwen kabeh sampe ngobong kayu maneh gara-gara supply gas diputus kalian Rusia. Apa yo wong ben-bengi guyu-guyu nek wong Indonesia ta ono ngene pengajian ambek-ambek lho kayem menurip paling ayem wong Indonesia. Jadi hari ini dan hari ini Indonesia bisa membuktikan karena berawal dari perjuangannya para wali. Apa yang bisa dibuktikan oleh Indonesia? Satu yang negara lain harus mengakui kehebatan Islam Indonesia. Sak mantune Kanjeng Nabi, setane Nabi, Islam budal teng Eropa dipimpin Tariq bin Ziyad, budal teng Afrika dipimpin sahabat Salman, budal teng Cina dipimpin sahabat Sa'ad bin Abi Waqqas, berangkat teng Rusia teng pundi-pundi disebar Islam. Tapi sing teng Afrika macet mboten patek mlaku, sing teng Rusia macet mboten mlaku, sing teng Eropa Islam berhenti, yang ke Cina Islam tidak bisa berkembang, tapi yang ke Indonesia Islam berubah menjadi kekuatan Muslim terbesar terkuat di dunia ada di Indonesia. Loh,
Iki ora sembrono lho sampean. Masjid paling akeh Indonesia. Wong haji paling akeh. Ono ta haji kok antriane sampai 50 tahun nek Indonesia. Lho, wong ngapal Quran paling akeh Indonesia. Wong sembahyang paling akeh Indonesia. Wong Islam sing kerudungan paling akeh Indonesia. Lho hari ini mangane wong kono-kono rene. Dan di satu abad Nahdlatul Ulama, seluruh tokoh-tokoh muslim dunia pengen teko, pengen roh. Kok iso Indonesia iki mbiyen piye? Wong negeri yang jauh, wong cili-cili, pesek-pesek. Kok bisa menghasilkan kekuatan muslim yang begitu kuat dan satu organisasi mampu diikuti oleh hampir 120 juta orang itu ada di Indonesia. Kok iso? Ayo Saudi, negara manapun nguripi wong Islam niku abot. Wong sembahyang niku imame dibayar. Lho, wong azan dibayar. Wong komat dibayar. Khotbah Jumat dibayar. Lah teng mriki niku imam masjid malah, Mbak, bayar ngopeni listrik, ngopeni opo? Lah itu ada di Indonesia. Kok iso ngopeni agama lho sing ditokno mentaun untuk menjaga dan merawat agamane lho kok iso. Saiki mengini iki lho nglumpukno. Tamune se jangkung semene kae iki lho. Iki nek diitung entek duwe pira iki? Sewa son pinten? Lho kita mangane pira, pasar yang terlibat pira. Wong dodol banyu payu, dodol nopo mawon, Pak? Payu, pacem sedaya niki lho dodol anggur payu lho, kelengkeng payu, larutan penyegar payu, men tak kekno bansel mawon yo. Iki larutan penyegar, kula rada mangkel iki larutan penyegar. Minuman suudon. Rumang samu kiai iki panas dalem. Lah. Hari ini ya Allah, mana ada negara Islam dengan cara kayak gini nih gila. Betapa wong Islam Indonesia ini merawat kehidupan agamane mboten umum. Mulutan ngumpul no wong sak menuhake. Coba sampean nek mulutan yo apa sing mboten terlibat? Bakul slayer payu, bakul spanduk payu, sampai bakul gagang pancing niku lho payu. Nek wis selawatan karo ngene-ngene. Nek sing rawuh Habib Syekh kain putih, Pak, payu. Lho nggih, nek sing teko kok rawuh kok mafia selawat kain ireng, Pak, payu. Nek kain putih Habib Syekh ya na na ya na. Ngono. Nek sing mafia selawat segala ada dalam hidupmu. Jos. Lek nek nang Indonesia betumon sampean ngono ora enak. Lho. Betapa wong Indonesia. Tekan iso nang mati niki lho. Ono wong mati. Niku sih iso ngenehi mangan tanggone niki. Jadi wong Indonesia niku ora mek dalam keadaan lapang, dalam keadaan sempit niku lho iso sedapa. Niku ciri-cirine wong takwa niku lak iso nginfakno dalam keadaan lapang, dalam keadaan sempit, fisarra wa dharra. Ini iso. Lho ngono kok iso wong tambah petuk sempit-sempit kok utang-utang ndak boleh. Ngono sing mati ora ono utang. Haram bocane sapa nglaino kowe utang ora. Lho kita. Lengi lho anak bekti nang wong tuwa ndongakno tahlilan utang ra oleh. Jare sapa? Nyekolahno kowe utang. Ngawur ae SPP sampe direwangno utang-utang tangga, bayari nganggo tandur kok piye? Nggih, Boten. Lho ngoten. Mula nek wong lho ketok enak. Iyo bener iku, ho bener. Ono ibuke wong tuane mati, aja ngasih utang tangga ora oleh. Ku memberatkan. Mana kowe lho utang piye? Oh, ora iso bayar SPP diutangno bayar tandur lho.
bayar terep lebih kok saya gak terima itu ngono akal itu gue bolak-balik ya lu iso ngelumpuk engko 40 dino ngelumpuk maneh 1 dino kol setahun ziarah lho kene wis ziarah lho sampean delok indahnya Islam Indonesia niku bis pariwisata apa payu coba wong wingi kok corona ora ana wong ziarah bis pariwisata prei tutup niku engko nek teng makam ngoten iki apa tuwon kabeh payu sejangkung lho sing ra payu apa dodol kathok payu lho dodol serak klambi kaos payu payu kabeh sampai copet lho iso urip ning makame sejangkung semen lho niku nek gawe Islam Indonesia betul mon semen ngene merawat kehidupan koyo ngene. Lha kok ning makam ngono sing teko sabis la ilaha illallah la ilaha illallah niki rung rampung rombongan sebelah teko sallallahu alaihi Muhammad dari rukune kaya ngene lho ora ono gentenan kang ora ono sebelah ono teko meneh ila kadrotin nabiyil mustofa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam Fatika iya rene sing fasih iya rene ya Allah coba orang sing ibadah Allah rijal Allah aghithuna li ajlillah gunu'au lana lillah sanakbah ifadlillah orang sing ngawi ing sud rukun kaya ngatur ini itu betapa setiap tahun setiap bulan kok Islam ini hidup saya wali kabeh ini saya gawe biyen ana mulut-mulutan ana recep-receban ana ruah-ruahan ana macam-macam dan tidak merubah engko ruah engko dolong kasadranan nggih ta sadranan soalnya wong biyen ning sadurunge Islam teko. Nggih, iki lak ditanya iki dadi cerita. Sampeyan nek bab ngono iki mboten kaget. Wong Jawa niku biyen, nggih. Nek ngundang Mbah Buyute niku dang hyang. Dadi wong Jawa niku nek Mbah Buyute kuwi dang hyang, ngoten niku. Nek kedawan dadi wudburine tok dadi eyang, yang nek dang hyang kedawan yang nek bleset dadi dah danyang Jawa. Orang kok setan ini buatan ini orang Arab kan syekh suyuh ini uangnya akeh saiban itu nih bu dulu ini Jawa danghyang lah apa-apa itu ditakok no neng danghyang yang sisi ini di nandur pari kapan enak nandur anak lahir apa anak mantu kapan sedaya sing ditakok akan para danghyang ini namine dawuh ingkang dipun pundi pundi di estok no tenang mula para dang yang diarani pepun pepunden omai oh diarani pun punden niku basa Jawa sampeyan wis ora kenal basa Jawa mulane kabeh dolono musyrik wae langko anak putu niku budal merantau wong panganane entek ngrantau rono rantau rono lah kepengin mulih pengen mulih gawakno oleh-oleh setahun pisan mulih mengkene sing urip ya digakno oleh-oleh sing pun mati disembayang sembayangi tekane anak putu ngoleh-oleh sing urip nyembayangi sing mati terutama nek nyembayangi sing mati upacarane namine srodo sebab upacarane srodo mulo diarani nyat nyadra lulu kang nggih diarani nyadran srodo nyat nyadran langkau nek nyadran nang kuburan mbah murung mati surip mengurung meng pindah saka jagat cilik ning jagat gede mula merui kaki danyang ini danyang terus digakno panganan. Nah Islam ya padha aja lali mbah buyutmu walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wal ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Terus di wong Islam luwih gampang tiliki sebabane ana kuburan kuburane fazuruha engko teng kuburan dikandani urung mati sek urip bal ahyaun inda rabbihim sek urip nggih mulo ila ruhi ila hadra hadrati. Nah wong Islam ya padha nek ana wong mati gakno panganan sing akeh
ning aja dijele kuburane supaya dadi ganjaran tanganen dhewe. Mula akhire jenenge sedekah. Dan akhire srodo nyadran klebon istilah sedekah. Mula ana istilah sedekahan kenek wong Jawa jenenge sedekah. Sedekahan berhubung sing disedekahi niku ana ning jero bumi, mula ana istilah sedekah bumi. Lah kiyaine anggere ana panganan teko dongane Allahumma barik lana, purak barik, purak barik, mula ana sing ngarani panganan teko nyadran lan jenenge barik barian nutung angel mamu. Lah lu ngoten iki terus diklumpukno niku pinten nilai ekonominya? Luar biasa, ngumpul kabeh niku wali yang membuat ikatane wong Islam niku kuat. Sing maune ndongone ijen sinarane. Bar waqtasimu bihablillahi jami'a wa la tafarraqu. Akhire kiyaine tok sing ndonga liyane amin. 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 Ngene wis kepekelen. Amin. Kiyaine wis paham alhamdulillahi rabbil alamin. Begitu kiyai ndongane tambah akeh dijak teng alun-alun Pati jenengane Pati Istigo sah kubro. Lah nek tekan Pati apa sing ora payu coba kompor payu. Ayo angkot payu, otong-otong payu, sepur-sepuran payu. Nilai ekonomi dari gerakan agama terkuat hari ini ada di Indonesia. Mula ojo kaget Islam terkuat di Indonesia. Tur karena kita sering kumpul, agama menyatukan. Ono wong mati yo kumpul, lahir kumpul, selawatan kumpul, kodo wong kumpul. Hari ini Indonesia punya prestasi dunia. Apa prestasinya? Arab satu bangsa pecah puluhan negara, Eropa satu bangsa pecah puluhan negara, Cina satu bangsa pecah puluhan negara, Afrika satu bangsa pecah puluhan negara, tapi kita puluhan bangsa, suku dan agama mampu bersatu dalam satu negara, kesatuan Republik Indonesia. Iki lho prestasine wong donya. Mulane Indonesia iki paling nyantek lho kopi. Boten kula boten njaluk kopi semen. Sing niku lho maksude niku. Lah niki. Nah itu semua dari perjuangan para wali. Kenapa begitu kuat? Karena para wali menghadapi wong Indonesia sing wis pinter pinter, makanya melahirkan ilmu yang luar biasa. Ilmu ne wong pinter. Lho ngono. Perjuangan zaman Sunan Ampel, nggih. Zaman Sunan Ampel wong Islam nggih si tambake. Akhirnya wong Islam tambake. Melu Majapahit wong zaman Keraton Majapahit. Para wali pengen ngerti endi sing Islam, endi sing sing ora. Mula ngutus naminipun Raden Husain kengken ngabdi teng Majapahit. Nek ana wong teko ditakoni carane mbedakno digekke tembang liri. Ler iler, ler iler, tandur sumilir, tak ijo royo-royo, tak senggo kemandan. Nek ana wong teko takoni lho Kang, arep nang ndi? Ajeng ngawul dateng Majapahit. Lah kowe kok ngawul rene iki tandurmu sing kok tinggal piye? Tandur kula pun ijo royo, kowe Islam gele benteng tengen. Nek sing urung Islam tandurmu piye? Padha wereng iki wae. Ini simbol biyen niku lir-lir niku simbol. Raden Husain bagian niku niliki wong sing aku harus adipati terung. Ana wong teko takoni meneh. Lah piye kok rene? Gowo ora blimbing ora. Boten enten. Udah sakit melek lunyu nih polo Islam. Nih sing ra Islam blimbing kuwi. Wah telas banget codot lu ra Islam lu. Wah tadi lu sampai benteng tengen benteng ki kiwondi lah mau coba diserang kalian kediri Ratu Girindrawardhana.
begitupun jelas benteng kiwa benteng kiri, saking mriki ngirim pasukan nyerang Majapahit sing minangka bapakipun, napa mboten bapakipun Raden Fatah, tapi mungsuhipun Brawijaya limo. Terjadi perang besar di sana, sebagian besar sedo dikubur teng Troloyo Trowulan Mojokerto niku nggih niku laskar jihad pertama niku mriku. Lho, makane banyak sekali tinggalan-tinggalan. Ini dulu ono sing teng mriko. Jadi sistem perjuangannya para wali macam-macam karena sing dihadapi ini negara kuat. Nah, nek Islam lebu teng Afrika menenceng niku negara sik goblok bodho-bodho zaman semanten. Teng Eropa dengan pasukan perang tawur pemikirannya masih ngono iki ne dadi mau nopo-nopo enten. Diajak ngomong agama wis diagama. Dijak ngomong politik pun duwe kitab negara kerta agama. Dijak ngomong bagaimana membangun masyarakat sing sae duwe kitab Sutasoma. Diajak ngomong lembaga pendidikan gak ada Universitas Nalanda, universitas terbesar di Asia waktu ini niku dadi pun komplit bangsa niki. Mulo alhamdulillah kita panjenengan sedoyo niki kenal Islam diwiwiti kali para wali. Lah mila kita panjenengan sedoyo ngeten-ngeten iki lak ngelingaken betapa jasanipun para wali termasuk jasanipun Syekh Jang Jangkung. Ini pun sampean patekai bendino Mbah Syekh Jangkung patekah ngoten niku mawon menapa sampean pengen rono ini makam. Ini ya kan. Nah kalau terus-terus begini akhirnya aku sampean ning kene wong Jeporo mriki wong ndi-ndi mriki akhirnya sampean kangen karo tanah Jang Jangkung sing kene terus kok ziarah Surabaya kangen karo makame Sunan Ampel. Bar saking mriki ziarah dateng Cirebon rindu dengan tanah Cirebon. Nek pengen ziarah ning Mbah Buyute malih teng Jogja teng kene Turgu Merapi niku Mbah Buyute wali songo pun mantun kula garap dalane entek 4 miliar setengah maune angel niku iki pun iso niku saya Jumatil Kubro setunggal teng Jogja niku niku mbahne Sunan Ampel. Nah akhirnya terjadi proses merindukan tanah-tanah di mana gurunya disemayamkan sing anyar-anyar sekitar situ Gus Dur diziarahi teng Jombang. Akhirnya wong Pati kangen tanah Jombang, wong Pati iso kangen tanah Cirebon, wong Pati iso kangen kali tanah Bangka Bangkalan. Setiap tanah-tanah yang dirindukan akan menghasilkan kecintaan pada tanah-tanah itu. Inilah bibit utama cinta pada tanah air. Mulane ora ono teoris yang mesti ora seneng ziarahku kubur. Karena apa? Tidak ada tanah yang ditakuti. Wong Pati kon ngebom Surabaya wedi karo Sunan Ampel, kon ngebom Jombang wedi karo Gus Dur. Mulane teroris sing ngebom niku rata-rata hampir 100% ora seneng ziarah. Lungu lungu mulane Pak Polisi niku sampeyan nek pengin delok wong sing aneh-aneh iku mesti ora seneng ziarah. Ngono. Tur para wali niku ya ngatur apik. Supaya wong nek nyekel agama niku mboten metiti, kuwi diatur. Wong nek wis nyekel agama kan ora ono lawane wong atas namane pangeran. Lah wong nek nyekel agama niku ono sing sekti ono sing kurang sekti. Kaya kula ngeten iki kulone ora pati sekti. Nyekel mik ngene iki mboten sekti. Soale iso diprotes. Pun rampung Gus wis bengi ngene iki saged. Lho enten niku tiyang niku nek pun nyekel mik mboten iso diprotes niku sinten? Khotib. Wong nek wis khotbah Jumat ora ono wong wani niku. Nah wis nyekel mik ittaqallahu ora ono wong wani. Lah mulane supaya khotib-khotib niku ora ngawur, cekeli tongkat karo kongkon mo maca. Akhirnya wong nyekel tongkat karo maca ya santun. Ittaqallahu. Ittaqallahu ngene-ngene tongkate nglu. Guling lah mulane wong sing tekel lah ittaqallahu. Begitu tongkate ra ono, Saudara Jokowi ngono akhire. Mulane sing galak-galak niku delok awatane lah mejiti ra ono tongkate. Ngono ati. Lho, awal dari sederhana, simbol-simbol sederhana lho. Jadi saiki Islam nang Indonesia koyo ngene iki ya Allah. Kita nikmati bener
benar-benar menjadi orang Islam di dunia yang paling nyaman hari ini ya. Islamnya wong Indonesia. Buten sembahyang telat dinteni. Nek orang Indonesia neneng mestine duhur 11:30 ngenteni awak dhewe sampai 2:30. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Urung teko enteni meneh. Rabbana ya Rabbana. Urung teko ya pujian. Bareng ngono-ngono teko siji klepyak-klepyak ning masjid. Dinteni alhamdulillah wis do wudu. Begitu bar wudu ora mlebu masjid ternyata udut rokokan ngene. Kiai ini mangkel ya tombo ati. Wis pegel ya nambani atine dhewe. Sampai ping 5 kok urung mlebu, baru kiai ini ambekan gede. Diuruki anjang anjang. Apa tumon sampean ngoten niku nek gak teng Indo? Nih sebenarnya neng, sing liane langsung, pontal-pontal, kene wong tuwek-tuwek nyanti Allah, Allah akbar. Jadi mekanisme ini kisah poro wali. Niku lho mulane dhewe niku nyaman ojo kuwatir. Ini semua dulu yang buat, yang memformulasi adalah para wali kekasih-kekasih Gusti Allah. Mulane wong-wong sakniki niki suwe-suwe niku ya nyonto gayane para wali maune tumpeng emoh. Saiki sego kotak ya suwe-suwe gelem lho. Ayo mulai. Mulai gelem. Solawatan, terbangan moh. Saat niki alat musik organ yo gelem. Nek ora go lambe, dum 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 jadi enak nasib. Gelem kape, biyen suwo moh. Saat niki rukyah yo wis gelem lu go suwe suwe nke. Biyen ziarah kubur moh. Saat niki birul wa liden gelem yasinan moh kafian gelem lu pokoknya kau sepodo suwe-suwe pun to tenang mawon biar ra ketunan saiki do gelem ketunan mau dong ge biar pon wakil kliwon moh saiki nek nang pasar pon wakil kliwon yo gelem duae mlano lu lu malu aja mlon paham teman kok cuas dengan Islam yang ada di sini sebab biar pengembangnya poro wa wali-wali itu setingkat di atas fuqaha. Lho. Dadi ahli fikih sing maca kitab wali wis download. Dadi aman lan nggih amma ba'du. Lho niki durung mulai ngaji kula. Lho iki gek mukadimah iki gek pembukaan. Lho kiai iki nek ngaji lek enten amma ba'du ngoten. Kula wau pun amma ba'du to, Rek. Lah niki lagi pembukaan. Durung rampung. Kayak urung mulai nih, tenang mawon. Lagi lagi jelas no tentang porowa. Nah, lagi mulai dari jelas no saya cangkung dari jalan sono bono po campiro nih. Lagi lagi enggih, lagi lagi sajane gitu pengen rasa suwe. Lagi lagi dintai nih terus satu apa teh? Oh dintai, apa nih? Lagi ngeri lagi. Nyesok kapan-kapan tak terus nemenin, ya. Kau kan mau tak terus mau, ya. Tenang, yakin lo, lo janji kau, ya. Dan ini kok isi sampai kok ngepasi satu abad NU dulu. Ngkulon itu kernet tuh alat dengan NU dulu. Kabe wong tak numpak, ayo numpak, numpak, numpak. Langkin ini penumpangnya numpak kernet yang lain kan boleh iya. Nanti kernet itu jangan kan keliru bes dulu kan repot. Oke, ini gua udah. Nah, kehidupan saya jangkung, masya Allah luar biasa. Mengikuti Sunan Kalijogo, mengikuti Sunan Kudus, torekoe, dari tak jelas lah torekoe saya jangkung manggil ini. Nami ini pun toreko maulamatiyah. Nih torekoe wong antik-antik nih. Nih modelannya ini seneng ane turun masjid nih lah sembahyang. Waduh, ini toreko maulamatiyah nih. Sembahyangnya ngenteni reneng wong. Lah kok nek wis konangan kok ono kok gelem sembahyang, nggowo botol arak cek dikira tukang men mendem kuat ora ati iki dilokno wong ning sakjane awak dhewe iki nglakoni
apik. Saiki wong dhewe ra kuat, jongko elek langsung sembayang ngarep dhewe. Allah. Nek utare kok wong sesuk meneh kapan-kapan tak jelasno. Wis muga-muga sedaya barokah. Amin. Kanggo barokah para wali niku insyaallah. Kula tak terus iki barengi terus teng Sidoarjo. Nggih, wong kernet kok ra eta. Wis muga-muga sedaya barokah, sedaya manfaat lan kita panjenengan sedaya nggih pinaringan husnul khatimah. Al-Fatihah. غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا الناعمين حمدا الشاكرين حمدا يوافي نعمه كافي ومزيدا. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم افتح علينا فتوح العارفين بحكمتك وانصر علينا على رحمتك. فذكرنا ونسينا هذا الذي كرم بلدك يا الله يا الله. وبعقل ربنا ان اسكنت من ذرياتي في وادي غير ذي زرع عند بيتك المحرم. ربنا ليقيم الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات المشكورة جعلهم لنا ذرياتنا تلامذة على المال الخير اللي بعد من سمع قيام الظلم لأبائنا أمهاتنا من الشيخ من شيخنا وجداد وجداتنا وسنكم وجموسوا لما أغفر سمع وأغفر لهم وارحمهم وأعفر ما فعلهم اللهم تحرمنا جل متمنى لهم اللهم اجعل القبر متمنى هذه الجنان اللهم اجعل متمنى جميع القبور من أهل لا إله إلا الله محمد رسول الله بعقد الله إن أرجينا ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنة اللهم سلمنا على المسلمين وعافنا على المسلمين بقية ومشاهد ما شبه الدنيا دينا اللهم اجعل بدن بدن زاد من المطمئنة يا الله بلدا طيبة ورب غفور ربنا اتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين الفاتحة غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته